Penembahan Diwantaka Dewa Buddha ing sagam murungaken Bratayuda Jaya Binangun kasinggihan mangkat wilujeng den bekti kula kunjuk yo pangestu tampanana nggih kula pun dinggo jimat Bagong Badararja Taka ya Dewa Buddha aku gurune Kurawa gurune anyar Werkudara karo Janaka Mitra kowe sing marahi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lirwa karo kewajibane minangka satriyaning praja kereng nggone ngrep ngelmu karo Penembahan Dewantaka Dewa Buddha nggih dipun tepungaken kula Petra wigatimu sampun marambah makaping-kaping kula aturaken namung methuk kunduripun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka yen Werkudara Janaka ora tak keparengake kundur sirmu piye oh kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa lho Mbah kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa wonten dasar kula niku bener pun niku mbok arep aja kok menungso dewa medhun kowe kula ora wedi yakin niku dadi nek upama sampeyan palangi karepe Petruk mboyo Ndara Werkudara Ndara Janaka oh nuwun sewu kula mboten wedi karo sampeyan kowe derajatmu mung ngaceplik derajatmu mung ana kawan kowe iki mung kawula aku iki mung kere kula nuwun pangapunten arepa kere kaya ngoten arepa pawula kaya ngoten kula nyuwun pangapunten ning kula teng negara Ngamarta niku disunggi-sunggi kula teng negara Ngamarta niku disungga-sungga nek ana sing ngarani kula niku mung kere paling-paling wong Ngastina sing ngarani kere mergo wong Ngastina niku dasare wis ora seneng pun saniki ngeten mawon kula nyuwun Ndara Werkudara Ndara Janaka kundur wonten negari Ngamarta Werkudara Janaka bakal tak dadekke seksi lho seksi iya pun sampean mboten murun kondur ora nek sampean mboten murun kondur nyuwun ngapunten lho kula karo Petruk gawe geger rake bongkoan marang para Sata Kurawa iki margane panjenengan mang maju mriki Ndara Surtayu nek ajeng kewirangan